Hati-hati guys, karena lunjutnya banget. Dari atas ya. Kesel. Suara kan baik lah, jadi ini harap. Guys, nyong mar lirendit ke. Engko maning ki pokoke ki membersihkannya itu capek ning ngepul, guys. Temenan, ora cere-cere. Kene kayak gitu ya, sendingnya ora apa-apa. Tapi ngger kagen ki kae, Jen. Aduh, Jen. Sel kesel. Orang bawon siapa nih ya kesel gila. Aduh. Wis ati sembarang. Ini nyong ke. Rena bang jembrang, Bok. Nanti maskara nentong pokoknya
Banyu arep mlebu ngemandhit. Ati sing ngepol. Ki kan mau banyune mlebu omah karena ki nganti karaten nggih. Nek kesuwen banyune mlebu terus karaten omah iki kok priyane karaten telan. Ya melas mbok. Kayak nganti kamu ini barang. Oke guys, selamat. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe guys. Sampai jumpa nang video selanjutnya.